Lasung jumangglung
Waduh Petruk demeh iki bengi klasikan le nembang ya klasik. Lah ya karo jumbuh karo swasana. Ya toh. Iki dasare ngumpulake para seniman seniwati ana ing pahargyan wanci iki nyane bapak utawa Simbah Kasita Mbah Dalang ku yang ngrengkuh kabeh seniman seniwati ing wewengkon Ungaran kene. Waya syukur adoh saka Purworejo aku kowe sowan. Ya. Muga-muga bisa tinampa kanthi becik lan bisa nyambung seduluran, nyambung silaturahmi. Mangkono, Tru? Ya. Iki mau aku ngaturake lagu klasik Lesung Jumenglung. Oh, ayo apik. Dasare gamelane komplit, turta ya apik. Prunggu lawas ning ya mentes suarane. Ayah bener kuwi. Lagu Lesung Jumenglung iki lagu lawas ning ya nek dirungokke digarap cara saiki ya kepenak. Lah iya. Turta iki didum wong telu ya penak. Apa iya? Ya iya. Apa iso, Truk? Ya iso kaya. Ayo le andum sing adil aja didhewe-dhewe aja dibeda-beda. Nganti kaya dum-duman apa dibeda, Kang? Bagong. Dum-duman tembang kaya. Kowe apal apa ora? Alah. Catetane wis tak guwang. Duyuhe anakku wingi. Niat kowe wis apal. Wis apal nek Lesung Jumenglung kowe. Yo jajal tak wiwiti saka aku didum wong telu. Upamane ling ngendung ngene. Aku wiwitan. Lesung Jumenglung sru imbal-imbalan yuk kowe. Lesung Jumenglung mangeter mangungkung Bagong ngumandang ngebaki sak jroning pradesan aku tok kowe tek Bagong dung wis rampung. Rampung gek madang wis. Kowe iki awane ora arep madang wae. Tegese rampung iki lampung ning andum ngono. Yo gek diwiti Trang. Ya. Lesung Jumenglung sru imbal-imbalan Lesung Jumenglung mangeter mangungkung. Ayo Gong, nanti. Ayo nembangno. Kowe iki jare iki iso nyaut tembangku mau Lesung Jumenglung bar aku tok saut. Oh, bar kowe yo aku nyaut. Lah iya. Ora dong-dong apa kowe iki? Balenono, Tru. Lesung Jumenglung sru imbal-imbalan Lesung Jumenglung mangeter mangungkung. Ayo Gong saut. Oke. Iki bocah apa ya? Sing disaut ki tembange ora wong tuwa dieret-eret kowe iki. Ora ana sing enom apa piye? Oh, wong tuwae dicak werna-werna. Jare kok nyaut sing disaut tembange nduwer. Kowe iki terus nyaut tembange ngono. Ngumandang ngebaki sak jroning pradesan ngono kae. Wah, dadak ngumandang barang. Lah iya. Ora iso guang kali kowe. Balenono, Truk. Nganti Bagong ora apal, jare mau apelane nganti wis diguwang. Titenono kowe. Bali rasah bareng aku. Aduh. Cilaka iki. Ayo Truk, wiwiti meneh. Lesung Jumenglung sru imbal-imbalan Lesung Jumenglung mangeter mangungkung. Ngumandang ngebaki sak jroning padasan. Pradesan duwer. Ngapa ngebaki padasan? Nggo wudu. Ngebaki padasan kowe dhewe iso, ora dadak njaluk tulung kowe. Pradesan, pradesan. Tok tok tek tok tok. Tok tok tek tok tok. Tok tok tek. Ayo. Oh iya lali dung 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 dung. Lah kok ya terus disusulke pirang-pirang.
Jare aku dong, iya ning nganggo irama Petruk Tok aku tek kowe dong. Wah, kowe kira iso ngalih kono. Kowe ora teyeng ngalih kono. Kowe lah mah aku melu digajul. Ora iso padha dene kok le dadang gaya kowe iki. Ki garapan lawas kok diumukke nang kene. Waduh. Ya wis kowe miwiti nang kono anggere iso pantem batako kowe. Ngumandang. Lho, kowe iki nang ngarep. Kowe iki miwiti, Wer. Langsung jumenglung ngono. Ngumandang tempiling kowe. Oh iya, Ding, wis beda urutane. Langsung gumlundung nang jurang kuwi. Gundulmu wira. Jumenglung, Wer. Suwe-suwe mas setruk aku ngurusi kowe iki. Langsung jumenglung, seru imbal-imbalan. Ayo guys. Seru tambal-tambalan. Imbal-imbalan. Wah, duh jan wis. Goblok. Baleni. Langsung jumenglung, seru imbal-imbalan. Langsung jumenglung, mangeter mangungkung, ngumandang ngepaki sakjroning pradesan. Langsung jumenglung, seru imbal-imbalan. Langsung jumenglung, mangeter mangungkung, ngumandang ngepaki sakjroning pradesan. Langsung jumenglung. Wis, tekan esuk kaya ngene iki lakone. Bagong. Kowe iki yuk terus trok, Wer. Wah, wis ngalih. Emosi aku malah. Aduh, ayo arek ngalihke aku kowe. Aduh, malah dadi nang tengah. Wis ra apa-apa, mah anget. Wis anger nang tengah ra iso titenono. Anger nang tengah ra iso titenono. Titenane dhewe. Langsung jumenglung, seru imbal-imbalan. Ayo, saut. Langsung jumenglung. Apa ya, Truk? Mangeter mangungkung. Mangeter mangungkung. Lambene gadereng. Jengkelke iki yo iramane yo beda, goblok. Mangeter mangungkung, mangeter mangungkung. Dadi telat. Tak cekeli lambemu sing dledek iki. Muni mangeter ngono. Mangeter. Nek tak culke mangeter. Genah malah gader mayang-mayang ting slebar lambene. Pengumuman langsung tak bubarake wae. Bangane aku kerja amuk-amuk. Wong kowe iki yo ngakune iso ning nyatane ra jegos kok. Kaya ngono ngaku pinter. Sebulane pancen seni iki yo angel ya, Truk. Ayo angel mulane ayo padha digiyatake nggone padha nguri-uri kabudayan utamane nabuh gamelan krawitan ki yo angel ning nek disinau yo mesti iso kabeh mau nek gelem sinau yo mesti bisa lah iya sowan ana ing ngersane pepunden sepuh Mbah Dalang yo Bapak utawa Simbah Kasita mangayu bagya ngunduh mantu Truk yo muga-muga apa kang dadi gegayuhane manggih katentreman kabagyan lan kamulyan. Amin. Allahumma amin. Yo, ngaturake lagon sing sore mau mbok menawa durung bisa dipinangkani saiki diaturi. Oh iya, Kutut Manggung mau? Ayo. Mangga. Dipun aturaken Kutut Manggung, bawane mangke ten tengah mawon. Heeh. Ya. Monggo salah setunggal.
wancine kaya ngene nyamleng. Iya. Mongko kopine panas kebul-kebul. Wah, wis. Gayeng. Kutute dombene truk lenlang manggung gayeng. Heeh. Dadak nganggo mondhak-mandhek ya kaya ngene iki cara lawas iki kaya ngene iki go nganggo mondhak-mandhek tur ta dinikmati tenan ras ronton aku kok kaya ana lindhu ya Tru iki son horeg kok ya Nggih, matur nika dipun dum-dum ngaten Mas Petruk. Mbok ditelaske ki ambak. Mangke kula malah kewareken. Ayo gampang wong sranggone guwang. Mboten kula niku apikan dadi nek enten napa-napa kula dum-dum ngaten. Heeh, ya monggo manut mawon kula. Nek bar diombeni dipakani terus. Oh ya, wah kok mah mborosi to? Manuke iki kok mborosi temen mau wis njaluk dombeni iki njaluk pakan, dipakani. Kok njaluk apa meneh tekuken wae manuke kuwi. Manuk kok ditekuk iki manuk apa? Angger ngayas lentik wae. Jeleyok Kang kowe. Monggo dipakani mesake. Pakan hatta pakan pakan Dadak dipakani barang ra urung bar dipakani nelek. Lah iya kan telek dung telek teng glundung. Kan pakyan kan pakan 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 pakanana kutute kuwi hatta pakan Rampung urung. Isih ana bacute. Wah, jan kok liras ronto delok-delok mandeg. Wis kadung kemringket dadak mandeg udut-udut sik. Dadak gawe misike. Karang imbui kekuatan kok ya. Arep diteruske malah wis kadung turu.
Ayo dibrengkal. Ya terus ke monggo. Trahing nata Dayae teka monggo lenggah manggih wilujeng rawuhipun saking pundi nggih niki badhe ngersake tanggal pinten tamu teka monggo lenggah anggapmu wong ngundang mayang ngono apa ngersake tanggal pinten lah kowe karepe piye ana dayae teka iki nggo gawe imbal-imbalan ro kowe. Aku angger muni dayoe teka yuk kowe gelarna klasa. Aku klasane bedah kowe tembelen jadah. Aku jadahe mambu kowe pakake asu. Aku asune mati guwangen kali. Kaline banjir. Selena pinggir. Sore ngono kae. Wah apik kuwi. Yo gak wis. Gak teko to. Wah, selak. Pengen nyambut gawe. Dayoe teko. Pakakno asu. Dayo teko pakake asu. Gelarke klasa. Gelarke klasa. Klasane bedah. Gelarke klasa. Klasane bedah. Gelarke klasa. Klasa bedah, gelarke klasa. Ora rampung-rampung kowe engko. Wis dibawani wae. Oh ya, wis. Nembang Rubagong malah setruk. Yo, wayahe. Suara kok cenul-cenul ki nang endi to iki le nyuwara. Goleki apa, Gong? Suara mendut-mendut. Ana wong dibrengkali. Nang endi jane? Sinden sing nyuwara. Oh, sinden to.
Yo ana bawane yo kopine metu ta. Ha iya. Keringan Matur nuwun Kadang Sinoman. Lah niku sampun tupi. Tupi ki apa? Metu kopi. Waduh. Anggung Wah sing ngempul templek ro sinden tru. Ah iya. Kompak kok. Sing gawane nggih niku kok Mas. Nggih. Niku gawane teng griya. Gawan sinden. Heeh. Nggih gawane teng griya niku. Oh ya kompak. Angger isih melek pas pencu wis gung. Angger wis ngantuk pas pinggire perererere. Ah, kuwi jenenge manuk anyang-anyang kuwi. Ayo cerat-cerit. Galogong dimanggake ditawani kowe. Ah, aku wis tau monggo tak praki malah mengkurep. Gelem nyeraki ya werna-werna kok. Sugeng rawuhipun para tamu. Yo, Wangi pacotke kuda nyungkrang. perkutute
Oh. Kotanya tumpaan sang panji